min sahana ningkang meringkan nam sinden tasi Sulat meriwang jagat karono siran tondo kawisisaning disono sono sinapung lang lopes tumastis tandur lambaing budo dilantur tutur katilo tulot tulak merilap deng baratio minusita hukumo panamnis koro karong detik yang zaman burwo pindah jita melalu tomang ketuka pasal aning gubito tanggung renggeng meralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang Murangkata sebebian dumadining wayang purwa om awik namastu masidham sekaring bawono langgeng hanenggi pundhut wayenggeng minangka dadi purwakaning kondo katingal ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu soroping sang Hyang Surya Condron Darum Yang Kartiko sarto tutute janing panito kang lagyo mesu broto anangin datang kadiengkan ginung keting dalu manggin imbang-imbang rotan sami kejawi amung gemelaring kayiwangan Suroloyo junggiri kailoso junggring saloko paku jamur kataliwarno binatang kayangan Suroloyo surut kesi jiwa kang wis ngancet tataraning luhur Dene loyo tegese jagat yang tiang meriku sasananing titah kanggus ngancik tataran jiwa lugur stulo sariro dumunenging jagat wadak linggo sariro dumunenging jagat kasukman dene poro titah kanggus dumugi tataran jiwa lugur wiwit saking promo sariro munggahing mono sariro tumunten komo sariro budi sariro wekasan atmo sariro inggih mriku jagating jiwa luhur utawi sinebut kayiwangan pramila sinebut kayiwangan jungkring saloko tekesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken kiblating panembah pramila sinebut jungkiri kailoso tekesipun kayiwangan ingkang sinung cahya sumorot pindha sloka binabar ngundarandir bawono tekesipun jagat pamujo paku jamur kataliwarno tekesipun sasono pangi keting panembah inggih paugraning pangesti senajan kata kayiwangan ingkang gumelar ngarga tahono swarga maruta sila mangumpeng cokor kembang nguntara samudra kocong iranan sapanunggalanipun nanging datan kadi kayiwangan Suroloyo jeringgeng meriku tetungguling sedaya kayiwangan bebasan menang murba tan menang pinurba menang masiso tan menang wirasiso ana padang dudu padang ing raina ana peteng dudu peteng ing wengi nadan datan ambuka datan krasa luwe datan ngunjuk ora krasa salit saben-saben amung kaperbawan kukusing dupa menyan ratus yang garu rasa mala ingkang amrik mangambar-ambar gondo arum sumebar weh prabawa rasa mulya turta sinembah sabawaning para brahmana wasupitri ingkang samya ngrepekaken kidung puja mantra rahayu ning bawana pramila dhateng mukalamuning kayiwangan Suroloyo
tan wonten raos sang saya sinang saya cedha cinedha wada winada anane mung sarwa tata tentrem suka raharja. Lah sinten to wau ingkang dadi gunaning kayangan Suralaya mapan wis ana pilane dewi-dewi yen putra seksa yen kethek pragosa pendhita peparap nalindra jejuluk lamun to diwewenang kewisik. Kena cap modho sana manira sang nopo dosa sepuluh nopo wis mestani kewisik sang iwang Bathara Guru ya sang iwang jagat noto ya sang iwang jagat karono ya sang iwang jagat pratingkah ya sang iwang catur bujo ya sang iwang nila konto ya sang iwang giriwati ya sang iwang pasopati ya sang iwang pasoprabu ya sang iwang hotipati ya sang iwang purwocarito ya sang purwokondo ya sang manik moyo. Bila jadil sang iwang Bathara Guru ingin mengguwerdi dadya panutaning panembah para titah pujanggara pramila wisik sang iwang jagat noto jagat pratingkah ya jagat karono labet sang iwang guru ngasto wenang miwiti gumlaring pranataning jagat royo tuwin wenang hamurba sisaning bawono pramila wisik sang iwang catur bojo labet sekawan astaning iwang guru dene wisik sang iwang nila kanta menika minangka penget bilih tenggokira sang iwang guru ciri belang pramila wisik sang iwang giripati pasopati pasoprabu krana sang iwang guru ngrakoni para dewa-dewa hapsara hapsari widodara widodari pramila wisik sang iwang purwacarita ya purwakanda labet sang iwang guru ingkang murwani lelakon ing jagat raya. Sang iwang guru ngasta pusarane ngadil mangreh para jawata para durandara dewa watak mawa tuwin para hapsari hadadar adil para marta sama beda dana denda lirih dadha nambau kapine langkung-langkung pengadilan indahaken dana wis yasot perdine dene sinten ingkang tuwa ing tengening sanggeman dadan mangro ing panembah yakti ginanjar ingkang murwat kelawan labetaniro anang isnadian garwa putra sanak kadang miang mitra sutresno mongko weya ing dharma dasaripun luntur ngreh kapitayanipun sigra pinapratan denda sak bobot kelawan kaluputane pramila sangsaya sumuyut para jawata mring sang iwang Manikmaya inggih awit saking luhuring wibawa wauta lamun kacarita nuluhuring wibawa sang jagat noto tuwin wiyaring prabawa para jawata kaya saratri tangono pedhote pinunggal kang kawicarita hanyaringi mangsa palguna nuju hari soma manis sang iwang Bathara Guru lenggah madaning sela kandha waru binangun madaning bali martya kundha manik sinebopan sangganing para widodara widodari mbekamber mblebar nganti kaya samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para jawata para anung-anung tetungguling kadewatan ingin samun kepareng nyangket menikoto kami tuaning kayiwangan jawata ing sithik pangudal-udal peparap sang iwang pikulun Bathara Narada ya Narada dadi ya sang resi kanika putra ya sang kanika resi ya sang watek resi wis kepareng lenggah madaning bali martya kundha manik hamar kelu mengkeraken atmajaning sang iwang Bathara Guru ingkang kanca catat catur nenggih sang iwang Bathara Indra ya sang Surapati sang iwang Bathara Indra mengkeraken dewaning pepati nenggih sang iwang Yama Dipati ing wingking kandher mlebar sangganing para jawata para widodara widodari sami mangarsa-mangarsaning sang iwang jagat kirinata parandening mangke tidem jinem madyaning kayiwangan Suralaya daton ingkang samya nyabawa ingkang kaparsa mung swaraning gamelan Lukananta tinabuh para jawata iwa banglieng maranggono para widodara widodari akarya asri madyaning
Kayuwangan Suralaya. Parandune mangke sang Hyang Bathara Udul dening kepareng amadhar pangandikan. Dadasa kula mangke kawis tingal kapireng swara gumaludhup guntur. Angebahi madyaning Balimerti Gondomanik kinarya pratandha bilih sang Hyang Jagat Notar samedhar pangandikan. Dadya ngangsek ya samya ngabyantara. Kumangkon wijining pangandika sang Hyang Manikmaya ingkang dereng kababaring lisan. Yen sesmo matur marang Risang Maha Yogi
Mastuna Musidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra Keong Adi Guru Kakang Narado menapi panjenengan menika nalendra nanging sabab napa ulun timbali anggenipun paring pangandikan keladuk semu sembrono kenging menapa kula miji dhateng rawuh paduka kakang teka mangkaten pangandika paduka kakang Resi Kanarada ah werkencang warudayam pak pak pong kali cedhe sapa sing gawe nun sewu di estunipun boten ingkang raka menika keladuk sembrono namung pandangan paduka mangkaten menika kala wau keyong menika tegesipun kul kalau menika tegas kula menika matur ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika munjuk atur kula Adi Guru mekaten Kakang Narada banreng wareng lah tasih dipun lajengaken anggenipun keladuk kumarucul Kakang banreng wareng menika tegesipun sapi tegesipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten tembung punapi wonten sabda menapa di Pramesti Bathara Guru miji dhateng wiswanipun ing raka sithik pangudal-udal sarawu maduka Kakang Resi kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk mersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra ah dalah lut inggih di tansah pinanganing kawidadan ning sambi kula suwanipun ing raka sithik pangudal-udal saha pasekanipun Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi angkarya bombong raos sing manahipun ing neraka ing sithik pangudal-udal di namung kepareng ingkang neraka ngatolakem salam taklim kula kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti jagat giri pratingkah kula tampi angkarya bombong manahipun ingkang rayi kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra ah inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing neraka ing sithik pangudal-udal wonten ing kayiwangan Suralaya mapan wonten ing sik telenging kayiwangan menika di inggih Kakang Resi mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah atmaja ulun nggir Bathara Indra Surawati padha kandhir harja sak prapta kita kulub Bathara Indra tansah pinahingan kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang putra boten manggal setunggal menapa anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Iwang Adi Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk Pukulun iya iya Bathara Indra luntampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntu menapa marang jeneng para kulub Bathara Indra lho bundingga jimat paripih dayana ning kasantosan prayogakno nggene ro ngadhep ngarsa ulun nggir sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Kanjeng Rama Pukulun semban kula. Apa dene sira yama dipati prayogakno nggonira ngadhep? Inggih. Iwang Adi Pukulun sampun mboten kirang prayoga anggen kula ngabiyantara. Namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkawing pangabektinipun ingkang putra pun yama dipati. Kunjuk ngersa paduka Iwang Adi Pukulun. Iya iya, yama dipati ulun tampa. Angkarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para yama dipati. Kula bendhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Lan tatenan sangganing para jawata. Para widodara lan widodari. Nggone rek lungguhan samengko ngabiyantara ning ngarsa ulun yama dipati. Aja ningkang padha saur manuk. Jeneng ulun diambabarak wigati ning pasewakan. Kawula nok-nok-nok nulingi. Menapa ing sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Pukulun yama dipati iya wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi punapi marmanipun dinten sak mangke Kakang Narada kula caketaken rawuh jengandika kakang wonten ing Bali Martya Kunda Manik badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Kakang Resi Narada ah dalah semua kaget lalu sing manahipun ing raka sithik pangudal-udal tu pisawanipun ing raka cinaketaken ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten salebeting manah kula sampun ngrahita bilih badhe wonten pandangan saking paduka Adi Pramesti di
Nadan mbok menawi mangke klungsu-klungsu menawi derek udu wonten Perembakan Madaning Bali Marti Kundomanik itu wonten ngababarno. Hadi Pramesti badian dangu menapa ingkang rokok sithik pangudal-udal nedya ngangungaken jonggo ningaken karno. Menawi ingkang rokok saged tu muli badhe munjo atur nanging menika menawi wonten sak jawining kesagedanipun ing rokok sithik pangudal-udal ah nyuwun pangapunten ing sang langkung kathah. Mboten dados menapa Kakang. Iye Adi Guru. Kakang Resi. Dinten sak mangke wiwit enjang ngantos sanggiwang surya netepi kewajiban manjer wonten tengahipun tegesipun sampun wanci beduk. Nalika ingkang rayi sampun keparlenggah wonten ing Sila Kandha Waru Binangun sinebo sanggyaning para Durandara, para Jawata, para Widodara, Widodari. Nanging boten kadosa eri kelenggan sak mangke teko sadangu sangsaning dangu kawontenanipun panas menika wonten goro-goro ingkang sumundhul wonten ing ngawiyat Kakang Rado menika saking dayanipun menapa Kakang Resi nyuwun pangapunten inggih pandangan paduka menika mujudaken satunggiling pandangan menapa panodi tumatipun ngroko ing sithik pangudal-udal. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten. Ah mestinipun nggih. Sabab paduka menika dados dewaning kayiwangan Suralaya. Panjenengan menika dados dewa dewaning para dewa ing kayiwangan. Ewadene namung babakan goro-goro kemawon paduka dadak ndangu dhateng karo Kang Sidik Pangdaludal. Kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing ngertos dhateng ngubah musik ing para titah. Samun ngantos malih kok jantraning titah nadyan kutu-kutu walang atoga paduka menika saged anjaring ewadene teka namung wujudipun goro-goro kemawon paduka andangu dhateng ing karo Kang Sidik Pangdaludal. Kakang Resi punapi ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika sinten? Ah inggih ingkang rakon ing Sidik Pangdaludal pun Bathara Antarada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nang rumiyin dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Nadyan sejatosipun ingkang rayi sampun mangertos namung jumbuhaken dhateng penggalipun kami tuwaning kayawangan dene ingkang saklajengipun mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman teka kula pribadi ingkang ambatang cangkriman menika kala wau Kakang menika nama mboten nila mila Kakang kedah ambatang cangkriman menika kala wau Kakang ah dalah ah menjenengan menika kok ya saged mawon anggenipun paring dawuh nggih jenengan menika sampun kewajibanipun ing rakon Sidik Pangdaludal kula selak ana tanpa guna. Mila sadèrèngipun ngroko munjo atrasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Samangke sampun ngantos duna dungkap panampi paduka. Nampi aturipun ing ngroko Sidik Pangdaludal mrapatipun parengaken palilah paduka radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula sumanggahaken Kakang Purbawasesa. Wonten asta paduka Kakang Narada. Ah nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan di. Mangya darajate ing mraja. Kamuryan wus sunyoruri ong rurah mangraheng muka Karono tanpa palupi tatilar silastuti sujono sarjono kelu kalulun kala tida om om ing
kamar kencang waru doyong pak pong bu bolong kali jadi sapa sing gawe di wonten dawuh kakang estunipun adi menika namung mboten titen dateng swasana pendak-pendak wonten goro-goro tansah dangu dateng wiswanipun ing rong sithik pangdaludal nyuwun pangapunten menawi saking pamitangipun ingkang rong sithik pangdaludal lan menika ginakaken ngelmu titen goro-goro ingkang tumanduk wonten ing kayuwangan menika wonten pinten-pinten perkawis ingkang setunggal lemah sangar kayu waeng menika tegesipun menapa kakang lemah sangar kayu waeng menika menawi wonten papan gawat kliwat wingit kepati satu mati jalma mara keplayu umpaminipun wujudipun Wana Marta duk nalika semanten sadèrèngipun dados negari Indraprastha menika papan ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mati mila pendak-pendak wonten titah ingkang mlebet wonten telenging Wana Marta menika kekiyatanipun wana ngantos sumundul ing antariksa utawi wonten ing kayuwangan menika winastan lemah sangar tuwin kayu ingkang aeng inggih ingkang angka kalih menapa kakang angka kalih menika mujudaken menawi wonten satunggiling pandhita ingkang nedheng tapa brata sekung semedi maladi hening ngantos kekuatanipun pandhita menika kala anggenipun nglampah semedi sumundul wonten ing antariksa lupiyanipun menapa duk wonten lampahan inggih menika duk nalika waya paduka ing madukara madeg brahmana wonten ing guwa witaraga peparap begawan mintaraga inggih begawan ciptaning inggih menika kekiyatanipun Janaka anggenipun madeg brahmana wonten ing guwa witaraga menika ngantos sumundul wonten ing kawiyat menika tegesipun kekiyatanipun brahmana tapa menika gianjalari gara-garaning kayuwangan mekaten kakang inggih ingkang salajengipun inggih menika mujudaken menawi wonten satunggiling titah ingkang gayuh kanugrahan titah ingkang gayuh kanugrahan menika ugi kekiyatanipun saged sumundul wonten ing antariksa utawi wonten ing kayuwangan jereng lampahi semedi tanpa beda kados dene brahmana menika kala wau inggih lupiyanipun duk nalika wayah panjenengan inggih menika pun Abimanyu madeg brahmana wonten ing pertapan Ngringin Putih pepara begawan madu bronto menika kekiyatanipun ngedapi-dapi mila mboten aneh duk nalika semanten paduka di pramesti Bathara Guru kemawon hanodi dhateng kekiyatanipun madu bronto kemawon mboten saged ngungkuli dhateng katiyasanipun inggih menika pandhita ing Ngringin Putih kemutan tadi inggih kemutan kakang ingkang salajengipun inggih menika tumedhak ing pusaka kayuwangan ingkang badhe kaparingaken dhateng titah inggih menika ugi mawa perbawa gara-gara wonten ing kayuwangan mekaten kakang ingkang salajengipun menapa malih inggih menika panuwunipun titah ingkang langkungi dhateng kekiyatanipun titah upaminipun niwata kawaca nalika nyuwun tumurning Sanghyang Bathari Supraba menika mboten kayangan mboten namung gara-gara nanging gonjang ganjing setunggal kenging gara-garaning ciptaning angka kalih kenging gara-garaning angkara murkanipun alindra ing ngimoi mantaka jejuluk Prabu Niwata Kawaca dene bejanipun ciptaning saged mangrurah satu murka inggih menika pun Niwata Kawaca kayangan tumuli dadi tentrem nir ing sambikala mekaten kakang ingkang salajengipun kula kinten ingkang kula aturaken menika ingkang andadosaken gara-garaning kayuwangan kakang lajeng sak mangke kula badhe nyuwun dawuh inggih goro-goro ing dumados dinten sak mangke menika menapa saking dayanipun lemah sangar kayu waeng mboten menapa saking dayanipun pandhita tapa mboya menapa saking dayanipun titah ingkang nyuwun nglangkungi dhateng wisesaning para titah menika ki mboten nuwun sewu kakang lajeng menapa menika mangke badhe kula aturaken namung nuwun sewu ingkang ngangkat pungkasan ingkang jalari gara-gara kala wau tasih kalepian menapa kakang pakartinipun dewa ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman menika ugi ndadosaken gara-gara upaminipun adiguru nggadahi pakarti ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman upami ngrokong sithik pangdal-dal menika duwe gegayuhan sing nalisir saking kadewatan nembe dipun batos kemawon jatosipun sampun dadosaken gara-gara dereng dipun tindakaken inggih mekaten nggak kae nggih
lajeng menawi saking petanganipun Kakang Rabdo sinten titah ingkang wantun damel goro-goro menapa menika saking pukal gawenipun Jawata menapa saking dayanipun titah ingkang sak mangke kawasa adamel panas swasana ing kayiwangan menawi saking paningalipun ing Sri Pang Dalutal mboten wonten ingkang dewa dinten sak mangke ingkang badhe nalisir saking anggering-gering kautaman nitik netranipun ing neraka lho di dewa mboten wonten ingkang badhe tumindak ingkang nalisir saking kautaman upamiya wonten badhe ulun pidana pribadi kakang emanipun mboten wonten kasinggihan menawi tetelo mekaten lajeng sinten ingkang ndadosaken goro-goro menika saking panginten kula menika mangke badhe wonten titah ingkang gadahi pamotah lan panyuwun dhateng paduka dipramesti Bathara Guru titah Bujangkara dipun sebut titah Bujangkara menika ugi saged dipun sebat menika titah Turasing Dewa ugi saged liripun kakang rada paring dawuh mekaten nadyan sampun kula tiling-tilingaken paningalipun Rakus Dipangdal-dal sinten to titah ingkang wonten badhe minggah wonten ing kayiwangan nyuwun dhateng para Jawata menika ewadene tasih kadidene ketutupan roning salomba peteng dedet limengan mboten saged kula pirsani kanthi cetha lho mekaten kakang nggih menapa titah menika kula wau kladuk sekti mandra kuna menawi dipun sebat mekaten ugi saged kladuk sekti mandra kuna jernyatanipun kula maturaken menika dipun sebat titah iki saged dipun sebat Turasing Dewa ugi saged namung emanipun kula mboten saged ngawulingani sinten ta titah menika kula wau lajeng saenipun kados pundi sak mangke badhe dipun tingali sarang-sarang sinten ingkang badhe wantun mutah dhateng para Jawata malah saking panggerbanipun ing Raka Sidi Pang Dalutal titah menika mangke menawi mboten dipun turuti menapa dados pikajekanipun kula kinten titah menika wau mbebayani lho di menawi wantun ngamuk wonten ing kayiwangan kula kinten dewa mboten wonten ingkang saged ngendhaleni dhateng kamurkanipun titah menika kala wau nuwun sewu opo kulun mugi kepareng mbabaraken lajeng titah menika wau sinten upama sak mangke badhe damel risak wonten ing kayiwangan ingkang putra pun Bathara Indra ingkang saged ngunduraken dhateng titah menika kala wau aja kumalungkung dhisik Bathara Indra selagi nadi pramesti Bathara Gorae saka pitungan ulun ora bakal bisa nandingi lawan titah iki mau. Apa maneh kok ming kita? Kita iki ming Jawata sak ngisor ulun. Kita iki Jawata tataran sak ngisor ulun. Ulun dhewe upama kon nandingi titah iki mau ulun mboyawani lah kok kita sumalonong bakal ngetokake marang kabisan kita. Wis ora ana mbut-mbute. Bu ulun menapa saenipun kula ingkang tumandang titah menika naminipun sinten kula aturi paring dawuh kula badhe cabut nyawanipun dinten menika wah ya madipati ya tunggal dene aja ngawur kita durung nganti nyabut nyawane titah mau dijabuti untuk kita menapa inggih mekaten wah aja sembrono mula kang saka kuwi dina samengko ditonton dhisik padha dipresani dhisik aja kebangetan kan kita ngaturake kesaguan nang mengko kesaguan mau mung kandhek ana ing kesaguan ora kababar dadi pakarti lak malah ngliling semi marang kadewatan kita kabeh di saenipun dipun tenggo kemawon lan dipun presani sinten mangke badhe minggah wonten ing kayiwangan badhe nyuwun dhateng paduka dipramesti Bathara Guru mangke rumiyin kakang lajeng panyuwunipun titah menika menapa wah kula piyambak boten mangertos nembe kula padosi wadene tasih loading mekaten. Kae nggih dereng saged kula candhaki milenge saking menika. Dinten samangke dipun tenggo kemawon. Mangke panjenengan badhe nampi aturipun titah menika kala wau. Ning nuwun sewu lho. Sampun grusa-grusu kedah saged meper dhateng mubal babaling kanepson. Menawi paduka digru nampi dhateng aturipun titah menika kala wau, linambaran ati ingkang boten semeleh, kliwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan lho di. Ratune Ratu Utama Pati pati linu Pranayaka Tiasraharjo Panegari becik becik Parandine tan dadi taliasing kala bendu
malah bangkit mangkinan dodro rupi tukang reribati ong ong si demadianing kayiwangan Suralaya nalika semanten samangi dangetaken pangandikanipun kami tuaning kayiwangan nenggih Sang Resi Narada ya Sang Bathara Antarada dinampi ingkang rayi nenggih Sang Pramesti Bathara Guru ya Sang Manikmaya dadya kodeng sutane galih Sang Hyang Jagadgiri pratingkah datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana ngasorake prabaning Sang Hyang Pratangga pati kasaru geger njaba Samya alok yen to ana titah ingkang wonten minggah wonten ing kayiwangan. Nalika semanten lampah dodhok nyerpepek pindha soto metarangan. Parandene dupi wis prateng pinggiring bali marti kundha manik. Titah semau mboten sios minggah wonten ing bali marti kundha manik amung toilet ingkang dipun padosi. Sasampunipun mapan wonten ing wingking lajeng agan minggah madaning bali marti kundha manik akarya geger sangganing para jawata para widodara widodari sami alok yen to ana titah ingkang minggah wonten ing kayangan mangrung baing para jawata e kanca piyak-piyak ana daya wene dalan e kanca dalan Om Mastuna Musidam sakaring bawana langgeng Kakang Rada menapa ing paduka ngendikaaken inggih titah menika Kakang alon-alon Ah, berkencang waru doyong, pak pong, buk beleng kali cedhe sapa sing gawe. Indra, wonten dawuh ulun. Ulun mau paring dawuh piye? Kedadipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing kayiwangan? Inggih titah menika nggadahi pamutah. Lho, menika mboten pangling kados ponokawan atmajanipun Kyai Semar pukulun menika Bagong. Yama Dipati, wonten dawuh. Wis gage, nek arep tok jabut nyawane jabuten. Wah menika seret pukulun. Titah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Ah, mula aja sok ngegungke duwe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut apa parti jabut. Urung rampung ya aja dijabut. Inggih. Lah tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih, inggih. Ha iya menika, Di. Ah, ngatas-atas lho, Di. Nadyan omong kados mekaten menika najaipun kok sampun gembol pepadi Kakang Rada. Menika namung Bagong. Ah, sampun kemengke. Menawi saged tembung Ming menika dipun singkiri lho, Di. Ming menika ngendak dhateng saminipun para titah, menika mboten sae. Wonten tetembungan Giri Lusi Jalma tan kena kinira. Ah, monggo. Bagong dipun timbali. Nah, wonten menapa-menapa dikur kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepeleh, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar, wah malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih, Kakang. Ah, inggih. Kula aturi nyekejaken anggenipun lenggah. Inggih, ngestaken dalu. Bagong ponokawan Bagong. Padha rarejo sak prapto kita ponokawan. Oh, ngilaheng. Awi geno mastu namat sidam sidam sekarang bawono langgeng ong ngilang sekarang bawono langgeng alah mudar orang lagi sepisan omongan ngelarak ke hati ya kok sebutannya dewa ngedulanan sampai naik dewa mbakten ngedulanan pukulun ini lagune gomblo oh iya iya pukulun Bathara Guru kedai pun preso nate gak kagungan titah yang sampun sedo namanipun gomblo, rumian dados penyanyi mengkuno kemudian boten, tahun 90-an kurang iya iya ulun kelingan, nah ini ku lagune ongilahing sekarang bawa no mutah nah, lagi tekais mutah ke wedang podorar josak prapto kita Bagong pengestunipun ngangati pukulan tansah pinayungane kawi dadan niring sambikala pukulun bekti kula konjo ulun tampa sami-sami ulun nggih nampa
pangestulun tampa nono Bagong. Kula pundi nggih jimat paripe dayan nang kasantosan. Kenapa kita nalika semono aris arep munggah ning Bali Marti Undo teko minggo dalan pados toilet. Kena ngopo sebab sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Gunung kok Siulaulu. Gunungnya kalih pukulun Siulaulu menika. Iya, iya. Ya, Bagong, Gunung Himawat kok sampun ngampet pukulun. Iya. Bagong prayogakno nggonira ngadem. Sampun mboten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara sanipun Iwang Bathara Guru. Nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang mboten kirang sekeca pukulun. Iya, Bagong. Mekaten inggih pukulun. Bagong. Padha larja saprapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolot. Bathara-bathara Bathara Lodolot ora. Bathara Narada. Iya. Wah, jan, aman kok ora gedhe-gedhe. Aja ngawur kita iki ya, nggak omong sampe nek Narada iki ming semene iki. Nggih, pukulun. Bekti kula kunjung sanipun Iwang Adipukulun Bathara Narada. Mugi kantang piyong sanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka putra. Ya. Pangestu lan tampan nono ya, Bagong. Kula pundi kok jimat bareng. Trondolo iki. Aku ki ngajari kok kon semeleh tak kon sabar kok malah rasane kaya iso ra kuat sawala totok mudar. Wes. Bathara Narada notok Bagong. Iki mergane kose-kose. Kose kok urung-urung kae sarep iki mergane patungmu. Bagong padha rajo sak prapo kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering ambi kala bekti kula kacur Bathara Indra. Katur Bathara Indra. Inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong Padharjo sak praptamu. Yama Dipati. Hus. Ora basa anu pukulun Yama Dipati. Bekti kula konjo pukulun. Yo. Sampun nate njabut nyawa titah. Sampun nangsal pinten pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Welo. Wis ya Mas Dipati, Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong nek sing ngene iki wis ora kena disana tak kandhani. Nggih, prayogakno Bagong. Sampun mboten kirang prayogi pukulun. Ya Mas Dipati, pukulun. Piye Bagong? Sawan kula wonten kalihipun pukulun Bathara Guru menika. Namung badhe nyuwun periksa pukulun. Nyuwun periksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu. Amargi kaleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, latih sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun, wataipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya, Bagong, pancen lu nek siram suwe. Remen kula pukulun. Iya, Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh. Iya. Pukulun. Ana apa meneh, Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya, Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih pukulun. Iya wis ora dadi ngopo. Gayane ngau kacamata bareng. Sing endi ya widodari kacamata. Okay, lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengenges. Wah dicopot sak iki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya ya. Lah sing sabar, Pak. Ponokawan Bagong, dalem pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar?
Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petro nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Alah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula pukulun. Oh iya iya. Ya ya syukur syukur. Oh lho, kok saiki raine dinai blethokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih pukulun. Iya, Bagong. Lah, Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petro nggih mboten ngerti. Wigati ni opo Bagong? Kula niku ora lara ati kula. Sebabe opo? Sebabe kula niki rumangsa najan anake Semar kok kaya di anak tirikan. Gusih, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu di anak tirikan? Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petro. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petro. Teng rika nika kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan kita Gareng lan Petro. Nggih, teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suwe neng suwe saya mrambat, saya mrambat, saya mrambat critane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niut kula mboten wangsul mergo rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petro niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng, terus Petro ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petro. Ha, terus jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Arti kula niku cemburu. Mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku cerita, Begawan Solontara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resi Gandarwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mung kari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutuk uripe awake dhewe terus. Ngono kuwi Petro nggih ngoten niku terus do anu terus do pokoke salaman iki terus linggo jejer. Petro karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Solontara. Ati kula kok kelara-lara. Kelara-lara sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Solontara ya truk. Petro niki ora wangsulan ming manjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Solontara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjok aku anake sapa ya truk? Aku ku ya aslinya dudu anake Semar ta truk. Dudu Semar ki randhe anak. Semar ki malah anake ning kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yama Dipati, Bathara Patok, Bathara Gandamanan, Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Solontara. Muni ngono. Aku dadi keloro-loro. Ah terus pada suatu ketika. Sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados ngaten menika, sampun ngatos kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing kene kono wae kok. Mangsa kala suwene mangsa kala iki pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ndak aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapak. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhingke bapak. Cerah.
embelane. Mikul dhuwur mendem-mendem jero. Ha mendem. Ana ora dipendhem ora diglindhingke. Ora diglindhingke. Didonke kok diglindhingke gundule atos ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih. Kula niku kepengin ngabekti kersanipun bapak. Nenek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh. Sareane bapak niku teng pundi? Sa ora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono. Nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho. Kita rembugan karo bojo kita. Nggih, ane iki bojoku to ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jak ning kayangan to, kula jak. Ane ora dijak tenan. Ngomah niku dibabahi Petro. Petro seneng kali bojo kula lek ngerti wis suwe tak nengke wae. Ben dujo tau jo Petro apa. Pada suatu ketika kekrek jengle. Bojoe, ayo ayo. Dumuk bathok senyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigarane ing semangka. Jiwa, jiwa. Garwane iku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwane iku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta? Sabar, sabar. Mboten sabar pripun? Ha kok sing teko Bagong iki piye? Ha iki sing njaluk sing dhewe sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngocet teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon iki nggih mangkondur. Mun iki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganevo sak keluarga. Bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu ta bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang rada kendel, kendel. Ya iki ya. Kayangan iki karepe aja dienggo sak penake dhewe ming elekke tata krama. Ha iki tata krama kok banteng ambyar. Ya ya wis ora ora Bagong ora. Ngonten niku bojo kula Bu ora samungganan kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi garap sari iki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan iki nggone dewa, engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, ngonten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong mbok eman. Omong wong wedok kaya ngono iki. Sing nggih sinuwun kok tak nyemet rokok sing nggih. Iya. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, entuk. Angsal di angsal. Garing nek ora udo ki ra iso mikir. Iya, Pak. Iya, lah mbok ndase tancepi rokok. Jojo bang rasa suluk sembrono ora ngaten pokoke. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, terus. Rembug kula menika janjane mau nang badhe nyuwun pirsa pokoke. Iya. Yun perisa apa Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menapa dados dewaning para dewa? Kedahipun ngertos bapak kula niku sinten? Napa pendhita? Napa Nalendra? Napa titah selumrah? Napa kere? Niku sapa Bu Kulon? Petro kali gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula? Bagong, Nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karet sirahe. Iya, iya. Dudu. Dudu Semar, dudu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, pukulun. Aduh, Bagong. Aduh, yang napa pukulun? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun pirsa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin. Ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha, berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun.
Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara Ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, yen kita ya kita. Piye iki? Bathara Narada nyuwun pencerahan. Nek nyebut kalau wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mlengkeng saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kali bapakne Petruk, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ra iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya, Bu, nek engko weruh kebul nang kayuwangan, cetha aku ngamuk nang kayangan. Nek mengko ana para dewa dalok, ana titah mati nang kayangan, aku mati nang kayangan ikhlasno, Bu. Kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatap tanggo-tanggo natine, blas ora nangis. Wong becake bojo kula ya ora tresno kali kula. Mula ora nangis. Ning ngawas mono tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandhianipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sewijining kabagian tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya, Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Pukulun. Sampean dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo, Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi Lembu Andini. Wela, ana apa wae to? Lho. Bukannya tak goni dokter hewan tak suntik ke main meteng. Tadi pirang-pirang mungkin didung. Kulo sing ingok ke gitu kulo. Aisyah, totok mutar kira. Bocah kok sembrono sapi naik dewi. Mengatakan pukulun, kulo nenggo. Minalipun pukulun Bathara Guru. Sekedek kemawon kulo tenggo. Anangin. Menawi paduka pukulun boten saged nedahaken wonten pundi dunipun bapak kulo. Ateges mboten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga adang sing kandhel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah? Jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya, digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka pukulun supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nah, sampean mboten saged nedahaken wonten mundhunipun bapak kula. Sumpah kula disekseni kiblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki wong aku ki ra melu apa-apa kok sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa godho sinau. Lho. Kadake listrik kula. Kakang Rodo. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampunipun Bagong wonten niki menika. Wong bocah gecul murah-murah. Anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli pukulun. Kulo niku pancen menggelikan apa pukulun? Lah niku
ngendikane pun rak waton neraces ae sak winake dhewe. Monggo Bukulun nanti paring pangandikan, sinten bapakipun Betara Antaraja? Lho. Sing tak takon iki bapakku apa bapak? Eh, sedeng. Ah sampean ngomong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksudnya kok bapake Betara Antaraja. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku kira takon bapake Betara Antaraja. Takon bapake Betara Antaraja. Sinten? Sinten Bukulun? Bagong. Nun. Estu napa Bukulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong, aku tak kondo karo kita. Nggih. Niku harapan kula namung sampean Bukulun. Nek sampean ra iso ngandhake tenan niku kula wis peteng mripat kula. Kula ra nyawang dewa, ra nyawang titah. Wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Yo malah matur nuwun. Wela. Di Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Bukulun. Wonten widodari ingkang nedeng ngiris jambu diponir mala niku. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salah pulun mboten. Iya mesti. Ora ana. Oh, bojo kula seneng salah. Kentrose. Kagem pancen cangkem elek terang. Nek kayangan kok waton muni sampe naik dhe. Monggo ta pulun niki jame pun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Amimin kali Afri ajeng pentas pulun. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita ulun boya ngerti dasare pripun kok sampean mboten ngerti ulun boya ngerti sapa wong atuwa kita sebab saka sak ngerti ulun kita kuwi ora dianakake nanging kita kuwi dumadi sarana cipta cipta sapa bapak kula cipta sapa nek kula tepang ning pun mboten nonton piye ini cipta ketel sora geneng. Niku yagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana. Semar Kakang Ismaya munggah ana ing kayiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sebab urip ana ing jagat mung ijin. Lan kita kuwi sak tenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kiai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sendhe-sendhe. Sapa Pak? Kae para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lukananta kok sendhe-sendhe. Wah, larengan telu ora. Wong kok senengane ora mung bubarke kadewatan. Bubarke kapang rawit ya kaya. Ben do kapok. Lumansane. Pukulin, pukulan. Pukulan. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten terima. Kula ora gampang diapusi. Mosok mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon. Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Nek ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula Bukulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho, Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita engko kualat, Man. Kualat tos biyen-biyen.
Semar kaya gini tak ketak sirai aku ora kuwalat. Wis ah. Nyayeli ra jaman-jaman. Wala, pripun di sampean lek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Pasak penake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sapenake dhewe? Hmm? Malak kuwi jenenge. Isa wong loro sing tak tandangi, ha. Aku umpama di tangan papat lu para bunga ya. Wis, loro sisan rame sisan. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Iso ora iso aku nek ora ngamuk. Ora do wis gelem ngandake nendi bapakku? Betara Guru, Betara Narada, Betara Indra, Yamadipati, Brahma, Semeru, Ngawi. Kabel ajar apa? Ora peduli. Angger ora do ndudunge bapakku nanti Betara Guru kudu mudun saka Sela mangumpeng Kondo waru binangon rana gunane sampeyan dadi jawata ning kayangan Surabaya. Percuma. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar sebenarnya nek tak engke nggon panasan ya isih diayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nang jawaban kaya ngono e ora tekan kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan kayangan kene wangsulane dewa ming sak kepenake dhewe. Betara Guru ora mudhun saka Sela Kandha Waru Binaun. Seret ning rembat kepanasan legane atiku. Kang kaya kowe. Derajat dranyak, kowe wani nranyak marang panjenengane Rama Pukulun Bathara Guru. Anake lanang ora trima. Bagus, bagus, bagus kowe, Angling Darma. Ya. Edan nang kowe saiki ya. Omongane iki waton nyelekep. Isa wae, Ulun Bathara Indra. Oh, anake Bathara Guru. Iya. Kelas pira kowe? Diulang bapakmu. Ulun iki dewa kok kelas pira? Oh, bapakmu guru kok. Hmm? Ulun putra ingkang nomor 4. Yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake Sidik. Bagus, bagus. Tangane ora nyekel ngene iki. Homo ya? Ora. Aku wong lanang kok dikekep sak menake. Oh. Dewa nek ora tau nyekel kaya ngono. Ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe. Aduh. Lha niku ajeng guyu ning wedi ale Bagong. Ya mau diwacan gua jabut untune. Iya. Ora Bagong, meneng anteng. Enggak kuwi tak nandingi Bathara Indra. Maksudmu? Kowe metu njaba apa ora? Lho, kepiye to iki? Dewa kok kaya ngono ta omongane? Hm? Oh, mula dewa iki ra tau dondhe anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba iki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Iya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tak wedine apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adu arep karo Rama Pukulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandakno kasino karo Dono, aku ora wedi. Kerubutan nyandang ocip. Ngono kae. Kaya nggon film padake aku wedi. Ora wedi, kowe dadi cip ning cemplung kalen kok.
Wah, wis Indra jan metu wae ndak malah geger kaya ayo metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa, dewa tak amuk kabeh legane ati. Kang rada dipun menapakaken. Wah, bakok ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kene nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi adiku rumangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, ah kula sampun mboten saged matur menapa-menapa kula rak munjatur sa paduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Namung semunipun wonten ing dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah, Bagong ya ora dijlentrehi saka kendi to kedadeane. Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing jagan menika wonten ing nglairaken tegesipun gadah Sudarma. Anak yang diapusi utawa dikandani saknyatane mongko menika inggih saknyatane pun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Neng bocah wis ora percaya lah menika. Ah, berkencang warudoyong pak pak pong mbok bolong kali cedhi sapa singgal. Nah, mboten ngaten mboten badhe rampung rampunganipun. Bi menika nika rak sak penake dhewe ta. Wong mau wis metune njaba kok bali meneh menika ndas pundi. Wah, menika lho walah wis cilaka ya. Ora, rak tenang ta. Nek ndi-ndi dadak nguyuh, nek ndi-ndi dadak nguyuh. Kayangan gon suci kok mung duyuhi sak gon-gon. Walah cilaka ora. Di menika ndas pundi? Ya mati mati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong Sendal Mayang Wiswani gawe geger kayiwangan ya monggo. Sapa sing ngakon Yama Dipati? Sing ngakon Yama Dipati sapa? Ah, Di kula mboten tuwut-tuwut lho Di. Waduh lah pripun menika? Waduh lah. Kemanan kowe Bathara Guru? Yama Dipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Yama Dipati gawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Narada iki, Mas. Kakang Narada wonten pundi? Eh, kula wonten. Eh, Narada! Penyakit ora. Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki di kok catanan kayangan kok geger kados mengko. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iya. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Ipan menika kayangan ngados mekaten menika dipun tonton ngambah dirgantara monggo dimangkat. Ana dewa yen nuntun wong aprang. Wong aprang kasangsayan. Oh. Wong aprang kasangsaran. Oh.
wilaking. Ora nyono babar pisan, lha kok dadi Bagong duwe katyasan ingkang edap-edapi. Kabeh para Jawata padha kalah. Kabeh padha golek papan pendelikan Bagong. Kene ngopo dene jeneng kita tetep hambrung kaya mengkono. Ora guru, lho ora basa karo ulun. Gunane apa aku basa karo sampeyan nek nyatane sampeyan wis iso ngandhake teng endi bapakku? Gunane apa aku nganggo tata krama nek sampeyan tak jaluki tulung blas ora iso nulungi karo Bagong. Wah, cilaka iki. Bagong sawun kados katon kan sampun boten saged dipun nelekaken. Waduh, waduh. Ah, kaose barang dicoplok. Ngamuk kados mekaten. Inggih, Kakang. Inggih. Ngatas-atas lho, Di. Kae Bathara Teko kowe ngopo kowe? Lho kok Bathara Teko kowe iki nek ngadeg kaya jog. Penyakit to, lah. Bagong ulun mbok ya melu-melu. Wes. Dewa kok ora melu-melu. Dewa kok jirih. Anggepe terus aku terus melepas kowe. Ora tak anggap kowe iki dewa napa piye? Bathara Guru ora iso ngandhake. Ajar. Bathara Guru iso tak rangket nradane. Awer-awer. Kecekelak tali nang kowe tak plotroki katong. Cilaka, cilaka. Aduh, aku malah ngrinding aku. Piye Bathara Guru? Ulun mboya ngerti. Mboya, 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 mboya. Omongan kok mboya ulun kita, kita ulun punapi mboya. Nek ora tau jelas lan ta iso ngedongke karo bapakku sapa. Piye le iso mboya? Ulan-ulun. Ngatas-atas dadi, ngatas-atas niku panjenengan notoke dateng gesang kula. Panjenengan wis piyambak ta beter-beteran taling ning kowe tadi mlotroke. Isin kula. Kita bali mboya. Piye? Kita bali mboya. Sapa? Kita. Kita iki sapa? Aku kan biyen jenenge Bagong kok tak awak lek wita. Kita. Kita bali punapi mboya. Ngandel ora, ora bae ra meng punapi mboya. Kita ulun punapi. Kata-kata apa kowe? Kita punapi mboya ulun kita. Sengit ta. Yen kita mboya bali ulun sampurna neng kene. Swadah lho. Ah, ngandel ora dilaka to. Swadah piye? Nek sampurna swadah. Nek 76 roh wadah. Bagong edan tenan. Ulun malah bingung guneman karo kita. Kita menah. Bolan-balane kita. Ulun kita. Gong barine ditutuk. Ayo, der. Dewa lagi delek-delek kok digetak karo iki. Delek-delek karo mangane. Wayange nang kene kok madhep penonton. Ya kok ora seneng wayang. Kita wis apa-apa sok seneni wae. Aman kok. Ngamuk bebas. Mangsane pokoke arep ngopo kowe? Ketiban guntur geni guntur angin sirna margolayu. Kulo. Guntur saiki wis dadi angin to. Sangertiku guntur iki cuci motor. Kok dadi guntur geni guntur angin? Pun digawe dawai bocah ngene ra sama-sama. Guntur geni guntur angin remuk awak kita ajur, ora iso kinuku Bagong. Tibakno Bathara Guru. Guntur geni guntur angin kon nyerang aku kabeh. Ora wedi aku. Hasragine gerine Bathara Brahma wae. Ora mempan kok meng guntur geni guntur angin. Senengan disuwuk ra gelem. Sirek lagi kembang.
Bagong kok nganggo jenggelit bareng. Sampai melu ketumrak anyaran ini lah. Dapuane perang ya. Makanya kudu salto terus. Das pedidi. Kakang ngedap-edapi. Ngedap-edapi das pedidi. Guntur geni, guntur angin, boten temomo. Ah, cilaka ya cilaka. Ah, apa weh? Nerada? Siap-siap tak pelotrak ke gue? Guntur geni guntur angin boya temomo Bagong kowe iki nganggo kekuatan apa? Kekuatan supranatur. Sing iso ngalahke apa-apa. Ayo, gene ora ora temomo ning awakku. Guntur geni guntur angin plethak-plethik kaya mbang api. Ora apa-apa aku. Kena cis trisula. Wela, arep nyontek kowe. Arep nyontek aku kowe, ha. Cis trisula, tibana. Tibana. Aja kok cis trisula. Cis triamin aku ora apa-apa. Mesti kaya serius kali ini. Sri Uneng iso dadi Sri Karonron. Gugu karepe dhewe tiban pusaka Cestri Sula jeblug wetengmu. Tibana Bathara Guru kene marganing pati kita baku. Bakal nibake pusaka kok kita nyuwuk gamelan pengumuman Mercedes AB.HD dipun singkiraken badhe kagem liwat mobil sanesipun. Wah, arep perang kok mengumumke parkir. Edan bae. Oh, iki kagungane Ibu Sinden ingkang nomor kali Mercedes tong Mercedes AB.HD Malang neng dalan mau mesin cuci kok dinggo mobil. Buka laundry kok neng wayangan. Ngece tenan. Ngece mobil kok padake mesin cuci. Lah suarane kok mesin cuci. Ayo disingkirke Mercedes bojomu nanti kon singkirke ora Mercedes AB wis ndono ha kon tutup bae yaene kok buka laundry diban cistri sulon jeblok wetenge tibano tibano bener. Jengipun. Nah, mboten ngaten Bagong mriku mboten kapok. Eh, upamana muga-muganing Semar diceritake. Nek Bagong wis wani gawe geger enten kayangan. Semar tentu badhe saged nampi Bagong ngawontan kados ngaten. Aduh. Mas. Sampean sedo wonten kayangan, Mas. Yum. Jabut ke yem. Biasane sing jabut aku to saiki kowe. Sampean mboten mati. Mati mati lengane jek akeh kon mati. Jabut ke? Nggih. Men dawuh wi dewa-dewa nek
Bagong ini namanya ditancep yoyo ini sekulino. Mungkin. Alon, alon, rasa kesusu. Sampean ini mati bleseke. Wong kok jabut kok mati bleseke. Oke, jabut. Risi yang weteng ini. Kakek Bathara Guru, mangga pukulan. Mas, aku tangi rasa kuatir. Minggat, minggat, minggat. Nggih. Piye? Saya kurang terima. Arep nancepke pindho. Apa piye? Ora masalah. Aku selalu siap. Gawes, nare nancepke pindho, ora masalah. Ndang, tak tunggu. Ora gelem nancepke tak rebut pusakamu, tak tancepke kowe. Aduh, Kakang Nerodo. Ana dewa yen untuna wong ngaprang kasangsaran. Wong ngaprang kasangsaran. Ong ing ong. Ah kencang arudayang pak pak pong kok bolong ali cedhe sapa sing gawe Kakang Trodo. Mboten nginten menapa ing sampun paduka ngendikaken nalika panggihan wonten ing Bali Partiu Kunda Manik. Teka kababar dados kasunyatan wonten muga muganing titah ing minggah wonten ing Kayiwangan ing pengawak Bagong. Malah sak mangke saged damel geger madyaning Kayiwangan Suralaya. Wah, menika ingkang nyolong pethek menika. Ing ngantase Bagong menika namung derajate ngaceplik namung ana kaman lah kok wah. Kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa, kenging cestri sula mboten menapa-menapa. Menika ategesipun Gagem menika nyolong petreng ngatasipun namung derajate ngaceple lah kok kuwu. Kasinungan kadigdayan linangkung ngados mekaten di Kakang Trodo kasinggihan. Lajeng badhe tedhak wonten pundi sak mangke iga pertikilipun Kakang Kanika Putra. Kayiwangan sampun dipun papani dening Bagong. Lajeng kula kalian paduka Kakang Trodo badhe nyuwun biantunipun sapa? Ah, Bagong menika abdinipun para Pandhawa. Sedaya lampahanipun Bagong menika dipun aturaken dening anak Upaya Prabu Darmakusuma kalian para Pandhawa sanesipun syukur bage wonten Antandrawati. Menawi ngantos sami puniku kados mekaten menika samangke sami murina dhateng Bagong, tertentu saged ngemotaken dhateng ponakan Bagong, Puntadewa Kresna, Werkudara Janaka ulun nyuwun senjata pitulung. Dine trane nganggo rapo sabdaning kukila ringkani kala saketer kene donganing kong lirwuwu sing pinipanca ing wangati pukulun damel kaget
Prabu Paduka nyang Madyapada. Iya, iya, Punto. Ulun payah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ulun tomah karya Bombong Tias Ulun. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, iya, Kresna ulun tompo. Nurut guru hakiku. Aku ngaturake sembah. Iya, iya, Werkudara ulun tompo. Iwang mbih kula narada, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah, iya, iya, Punta Dewa ulun tompo. Kula narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ah, Kresna ulun tompo. Nrodo agekku ya Werkudara. Kulun Iwang Jagat Nata iwapi kulun Narada kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya, Janaka ulun tampa. Ah Janaka ulun tampa. Wonten menapa pukulun dene kesesa tindak paduka. Semu wonten wigatos rawuh wonten negari Ngamarta. Darma kusuma. Prapta lunune negara Ngamarta sayekti nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng. Waktu dina iki kayiwangan geger dipun sababaken menapa pukulun ora ana kejaba mung muganing panakawan kita ya kuwi Bagong ing nalika semana mungganing kayiwangan ngupaya kelawan Sudarmane mongko ulun wis paring keterangan ingkang gumathok kelawan Bagong munggo asal mula bukaning si Bagong ewadene ora narimakake wekasan ngamuk ana ing kayiwangan ya mung gumun penggalih ulun teko Bagong duweni kedigdayan ingkang linuwih. Kedhetik ulun tamani guntur geni guntur angin Mboyatumama, ulun tamani Cisdar Trisula uga Mboyatumama. Malah ulun keplayu saka kayiwangan. Puntadewa, Werkudara Kresna, Padangna Suralaya. Elingna, Emurna si Bagong aja nganti hamberung ing datanpa pitung. Arjuna, ulun ten paring adawuh. Panakawanmu ki piye? Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro Kakang Semar kula lah kok dadi kowe ora elek-elek karo anakmu pokal gawene Bagong mengkono mau sayekti ora mung bakal gawe wiranging panakawan dhewe nanging uga nyempyuk marang asmaning para punden Pandhawa para Pandhawa ngono kok dadi bendaraning para Punakawan lah kok dadi kowe ora ngelingake marang si Bagong ing nganti wani kumolancang. Kakang Semar. Destun temen ing atase Kyai Semar kuwi tinuwakake ana negara Ngamarta. Nanging sabab apa dene ora elek-elek karo si Bagong. Ya bener Bagong kuwi wong kang wis tuwa, nanging Kakang Semar menunggu dadi wong tuane. Nganti Bagong wani gawe wiranging para Pandhawa, Iwang Pikulun Jagatmata lan Iwang Pikulun Narada rawuh ana ing negara Ngamarta. Ngendikake yen to Bagong gawe geger kayiwangan apa wis memper ing ngatasé titah swantah wani gawe rame ana ing kayiwangan. Ah, mangkir yen ampun dukane kula sik. Kula tak omong, kula tak matur. Kula niki mlayu-mlayu nganti kringete kaya ngeten niki ya merga saka pokal gawene anak kula. Mboten melu kewajiban minangka dadi abdi nglakoni tetembangan suka-suka parisuka. Lah kok dadi malah Bagong niku tekan karang kadempel. Ngunek-unekke kura, ngunek-unekke kakang-kakange. Takon karo wong tuane mongko pun kula glentrehke ya mesa ora percaya. Malah kula mangsa borong darane ajeng midana dateng Bagong pun nek mboten dingotenke bocah niku mboten kapok.
Seto laruto saking kudo sang kuru kulo yen namoto so sang Sri Bagong. Nengke tak takoni kowe Bloko karo Janaka mesti kemawon kula boten tau matur Dora Alendra Janaka. Kowe mentas saka ngendi? Kayangan Bloko kowe. Nggih. Iwang Pikulun Bathara Guru Keplayu saka Kayuwangan. Iwang Pikulun rada nderekake tindak Iwang Pikulun Bathara Guru. Kayangan ana apa? Enten pengamuking Raja Ditya. Raja Ditya Ratu Buta. Saking negari Parangkusumo. Jejuluke sapa? Prabu Bagong Yaksa. Ora cengengesan. Aku bendaramu. Lah kok dadi kowe tak takoni cengengesan. Apa rumangsamu aku ngejak gojek karo dapurmu? Bagong, non, tingkah polamu sing kaya ngono mau mirang-mirangke Janaka, mirang-mirangke Koko Prabu Darma Kusuma, gawe wirang Kakang Maswar Kudoro. Kowe kena dilekke apa ora? Kula pulun mendo, nek pun wonten sing paring keterangan bab napa sing kula goleki. Kula pengin kepengin weruh Sudarma kula, bapak kula. Iwang Pikulun Bathara Guru wis paring keterangan. Teko kowe isih ngeyel. Banjur karepmu apa? Kula mboten gadhahi karep napa-napa. Kula mung kepengin weruh wong tuwa kula. Bagong, nun, yen kepengin weruh wong tuwamu. Takon Janaka. Saman preso? Wong tuwamu wis ana ngepek-epeki Janaka mung kari nonton. Wah, ambo mau-mau rasane dadak tekan kayangan. Kula tak nyuwun preso men lega ati kula nggih, Den. Yo, nyok tampan ana. Dityai sampeyan. Ah, kowe Janaka. Arep ala langing jagat lancuring bawana. Cokot kowe. Ben pokoke aku nek ora ngene iki ora kelakon-lakon penjang aku. Pak cokot mbuh satu mbuh ora sing penting tak geget. Aku pokoke niate anggere geget aku niat. Mbuh satu mbuh ora. Nek urung jerit urung arep tak selke. Ayo, amuk legane ati kowe. Aku non. Kowe tadi abdi seprodong sprene demenake ora kaya sak gedhagan iki. Lah kok dadi wangkal kowe? Perkara wangkal ning mergo kula duwe gegayuhan, Gus. Nek kula ora duwe gegayuhan ora bakal kula wangkal. Bathara Guru kan maring keterangan kali kula. Ora menehi keterangan sing gumathok. Tekan lak-laning naga. Kendhita ayat mimang kadhang dewa. Kula mboten ajeng mundur. Wah, wangkal, wangkal wae. Jan. Iwang Pikulun Bathara Guru paring dawuh mekaten. Lah sebabe Bagong kula tibani. Tangan kula mboten dipun raosaken. Tak dupak ora apa-apa. Lho, lah kok elok temen. Lah kok dadi ditamani Janaka didupak Werkudara ora apa-apa. Bagong kok ampuh men. Nggih, nyatanipun mekaten. Wis kana do mundur. Tak sawange kaya ngapa wujude Bagong. Lah kok kidape-dapi temen kaya ora sebaine.
Jeng pripun-pripun nek pun wonten sing pecah paring keterangan dhateng kula. Kula nek mboten ngenten iki mboten kelakon penjangka kula. Gong. Eling to, Le. Iki ning negara Ngamarta kok gawe geger negara Ngamarta karepmu piye to? Truk, rene gejlek cengelmu. Mundur, kere. Kere kok ya kere kok. Ayo, ayo, ayo. Gayane koyo ngunake wong sak penake dhewe ora. Mangsane ajen apa sampean? Oh lah dalah. Oh lah. Kowe iki ngopo melu guyu? Ayo main gayeng. Ora ana sing guyu kok ya sepi. Mati dening aku kowe. Kowe ya. Lho, ngopo? Kowe ya mati dening aku. Mani rong ngoten to. Sing tak wedeni apamu? Kelakon penjangkaku, aku wis weruh sapa sejatine kowe. Terus areng apa kowe? Oh, ditenono, entenono kene. Ruto saking godo sang guru kula yen amutusa sang sri koko prabu kula kadhawan menapa dene paduka koko prabu lenggah wonten ing ngandhap kula ugi dipun lenggahaken wonten ing ngandhap yayi sampun nganti ginakaken peningal lair nanging peningal batos menika Bagong, blegeripun mancen Bagong, namung monggo to. Kula aturi Mas Pausaken ing lenggah wonten ing singasana pelengganipun Bagong menika sinten? Aduh. Pukulun sang asih Prana. Mboten nama mokal menawi Bagong kados mekaten kawontranipun jebul paduka ingkang ngembani dhateng Bagong sembah bekti kula kunju. Pukulun sang Hyang Wenang. Apa cah cilik nyanyak sirah iki? Ha ngandel ora. Mulane kok ampuh Petruk. Nggih ayo. Sapa entar iki? Eh kuwi sang Hyang Wenang. Nganggo jarik kotak-kotak. Ah iya ben. Kudune rak iki nganggo seragam SD ya. Wong edan karo sapa-sapa kok dijak sembrono. Pukulun bekti kula kunju. Iya ya. Darma kusuma ulun tampa. Pukulun bekti kula kunju. Iya. Kresna ulun tampa. Lajeng laman menika kados pundi Pukulun Bagong? Nun. Ulun ing bakal sak jarwa lawan jeneng kita. Nggih, kula mung butuh ngertos mawon kok Pukulun. Nalika si Ismaya tinanting dening sang Hyang Tunggal, apa kepengin urip ening kayiwangan lan apa kepengin mapan ana ing jagat. Si Ismaya kepengin netepi minangka darmaning pamong kanthi wujud Semar Badranaya. Nggih. Jaman semono pancen durung ana titah ingkang mapan ana ing jagat, mula Semar banjur diudunake ana ing donya. Isih jamaning para jim.
terus. Semar mongso ki jenengan ora duwe kanca, ora duwe ruang, tumuli munggah ning kayiwangan nembung kawan Manik Moyo. Manik Moyo mahasing asamun ngrawuhake kan panjenengan ulun. Tumuli ulun ingkang nyipta, tumuli ulun ingkang paring dawuh. Semar, kita aja kuwatir sebab ing sakungkur kita wis ana kanca ruang kita. Saka ayang-ayang ning Semar mandi cipta ulun wenteh wujuding Bagong. Oh, padha karo Bathara Guru mau. Ah iya, ning apa arep bubar jam 10? Ah iya ya, Gong. Kuwi munggo kang dadi sejarah kita, dadi antaraning Nolo Gareng Petruk Bagong kuwi temene ingkang luwih tuwa Bagong. Dek. Dek Truk. Gleleng kae bare. Nang nyilih ditene, wah ora tenan to. Bareng kang menang tua terus jaluk apalane. Terus mengutang ora. Dek Gareng nanti arep tak ketraki. Aja Gong ora ngono Bagong munggo. Asal mula bukan iro. Dadi kita kuwi mboyapi nutrakake dening sapa-sapa nanging sarana cipta. Kita besok bakal manunggal sajuga maneh kelawan Semar ya Sangismaya apa kawan Bagong. Kita wis ngerti lan wis trima. Sampun Pukulun matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih Pukulun. Ulun kundur makayangan. Des kowe ya. Curut. Dewa-dewa nganti mudun ana ing jagat merga pokal gawene Bagong. Wah, trendelo ya. Monggo, Di. Bagong kepiye? Nggih, Pukulun jumbuh kan pengendika panjenengan. Kita mboya percaya karo panjenengan ulun. Mboten perkawis, mboten pitados Pukulun ning mengko pengen ngerti sak nyatane kalih piyayi sing pancen tenan-tenan nalika semanten merui kalih napa dumadosipun Bagong. Ulun ya prisa. Nanging panjenengan Pukulun ing mboten nyipta, sing nyipta Sang Hyang Wernak. Ya, Bagong. Kayangan bubrah. Mboten bubrah Pukulun sampun kula kirim. Rewara rawan. Supados ngatasi kerusakan kayangan. Ya. Tukang telu laden tukang papat. Niku mengke pun beresi Pukulun. Ha, sing bayar sapa? Mengke dilebokke teng tagihan kula. Kula gadah rekening. Mengke-mengke tukange dibayar nganggo BPJS. Aku iki nggo wong lara kok nggo bayar tukang. Nek tekor ra. Sembah kula nyuwun pangapunten nggih Pukulun sepisan malih nyuwun pangapunten iki kahanan lakon kaya ngene iki mung nuruti Pak Ganevo Pukulun. Iya iya iya. Bagong ora dadi ngopo ulun kundur makayangan. Nggih sembah kula Pukulun. Mergo kelenggani wong iki kulon padha weneng. Lah saiki Bagong ya wis meng Bagong lumrah. Duh. Nanti cak. Tulung, Truk. Wah. Aku wis ra gleleng, Truk. Tulung tak ngeke, Truk. Wah, ayo cemplung keceren ra iso tani. Niki mau le ampun iki kenggonan Bathara Wenang. Wah, ora ngerti. Ora ngerti karo nyengenges ya, Truk. Ndoro werku ndoro duwe nyengenges. Lara e matuk ngono. Yer yer yer.
Petro, Petro, Edan, Petro iki irunge nyangklong. Mewae copot mekutaku. Ah. Wani bales mani nek karo kowe. Piye, wis paham? Wis, Pak. Ora ku karo aku iki ternyata kembar, Pak. Wih. Boyo, heeh, cangkeme jembar. Dapurmu. Ngopo nang kene iki? Ajeng kaya Ndara Janaka. Janaka ya Janaka, Janaka kok Semar. Syukur Bagong nek kowe wis padha ngerti lan wis padha insap. Nggih, Pak. Kowe anake sapa? Mboten pinutrake kula kedadesane ayang-ayange Bapak Semar. Wah, syukur-syukur. Teges kowe iku sesuk sing bakale tansah nyawiji karo Semar. Nggih, ngkaten, Pak. Ya cinta pancen kaya ngono Bagong, kabeh wis kababar lan kabeh wis paripurna. Mugi-mugi tak muga-muga tansah dayanana katentreman lan karukunan mring sagung kang padha lenggah ning jagat iki. Nggih, mugi-mugi, Ndara.